tinimbang kowe sing tak ajar. Lho, kok njur ngembet tekan aku piye iki? Aku arep tak ajar salah apa ya, Jo? Lho. Kok Jo piye? Jenengmu sapa? Antarja. Tundang Jo ora gelem. Kok ngundang ontor ngono ya? Kon dirodo ana ontore. Wah, edan ngomongan karo wong edan. Aku ya omongan karo wong waras. Petro ndi? Petro ora ana domonge. Petro ora ono, yen ngono kowe gandine kowe tak cekel. Weh lah carane sapi jagalan dhisik Antarja. Nek wis tok jagal aku arep tok bleh sakaremu, arep tok kapak-kapake sakaremu. Wani karo Antarja. Apamu sing tak wedeni? Wilah dalah. Lagi iki Bagong kok duwe kekendelan sing kliwat. Lho, nyepelekake kowe rumangsane pajake. Bagong wis kondang kendel tak omongi, saya nek utang. Aku kendele kliwat tanpa nganggo petungan anakane pira sing penting dapat uang dulu. Maka dadi kowe kok nantang Petro kantong bolong Petro iki kakang kowe. Petro iki masuk angin kowe tak tileki, tak keroki, tak blonyo minyak angin. Skincare. Ngarani kowe kleru kok mempeng. Kowe lho, Fresh care. wah berarti sak tuku iki. Nek sisikmu nglothok tok blonyo fresh karemu kowe. Ora guneman karo kowe. Petro kowe masuk angin tak tambani kok mati diame-ame. Seremu piye? Kowe ora meleke Petruk lakon tak katutke dosane. Oke, ora wedi aku karo kowe. Apa dianggep Bagong wong loro saudon telu saurupan. Antasena Gatut kacahe mundur mungsuh Bagong. Apa meneh ming kowe, Jo. Wila keparat adikku Dimas Garukaca Dimas Antasena kalah karo kowe. Lho, seksine masyarakat sing padha mresane iki wedi kabeh aku. Ora ana sing wani aku. Iki sing tuwar nyoba karo gedayane Bagong. Ngaja apa kowe tak ladeni legane ngantiku. Ora minggat kene marganing patimu. Jo. Kowe ngerti iki anak sapa? Iki anak Semar. Semar Sang Hyang Ismaya. Semar ki ya menehi kadidayan karo Bagong. Nyole kowe tak nehi kadidayan. Ning kadidayan iki aja tok gunakake nek kowe ora kepepet. Nek kowe ora kepepet wis ora ana dalan, aja tok gunakake. Nek pancen wis ora ana dalan kowe minggok gunakno. Mergo iki digo ngayomi karo uringmu. Sendika, Pak? Aku muni ngono. Terus langsung dinahi aji-aji ngono. Aji-aji tau tak gunakake. Nalika aku nglamar bojoku. Karo wong maratuwane ra entuk, maratuwane tak tamani aji-aji sirna marga laryu loro. Iki arep tak gunakake sik kedua kali kanggo kowe. Kanggo kowe wong Surja. Nyakit kowe. Arep tak gunakake kanggo kowe. Arep jajal apa piye? Sawangen epek-epeke Bagong. Sawangen. Iki nek nganti wis abang, nek kowe ora mandek mesti disemprit polisi. Waduh, cakae nek omong ra tau iso serius e. Iki nek wis abang tak tamake Gunung Jugruk Segara Asad. Iki wis bola-bali tak nggo tak coba. Pepek-pepekku ki nek wis abang tak dumokke gunung we Jugruk. Tenan aku ora marah, ora main-main. Ping tak dumukmu ngono wae Jugruk ngiwa Jugruk nengen ra karo-karuan. Asli kowe. Gunung apa wae aku ora main-main nek percaya iki. Tenan aku ora goro. Ana meng kowe pamer duwe pusaka aji-aji sing iso tamake Gunung Jugruk Segara Asad, ora mung sak gunung. Aku loro. Sadumukan ki loro. Tenan aku ora main-main. Arep nyoba apa piye? Nyoba apa piye? Iki tak dumokke tang jajamu ora jemblong tekan geger aja dundang Bagong. Kok ora wedi iki? Jo, aja ngalamun. Aja gagas aji jaya kawijayanku. Ning iki fakta, kenyataan. Hah? Kan jajal ye. Jajal apa piye kowe nyembur sik, nyembur. Ngono.
Upasmu tono nek nganti bisa gawe mlonyo awake Bagong meguru karo kowe. Ning nek tanganku iki tiba ning jajamu ora amblong tekan mburi sirna kang sire kena. Mergo layu aja dundang anak Semar sing ragil. Kowe lho meneng wae iki margane patimu keparat kowe. Piye Gong? Meh ra sukses e. Aku ora sukses piye? Aku ya arek kae apus-apus kaya kowe. Jaman aku tak udut sih. Ya. Mentosena kecil. Iya. Ora usah sumbar sik to sing dadi nyatane sik. Ora usah kuwatir, santai wae pokoke atimu digawe tentrem omongan sing apik nek kono ora iso jak omongan sing apik-apik langsung aku tok jawe lak sikate saka kene. Ya. Ngomong apa Bagong? Takoke Gong. Aja bloko lho. Ya. Tak omong kene ndupak ndurun to sing tak keprok watu ndasmu lho to wae. Engko nek wis gelut wae. Oh iya. Mboten omong napa-napa. Ndurun to sing laturke bekti nggih Den. Ya tak tampa to pangestuku tamarno ya niki sangat anggen kalau ndadosaken jimat. Ora wong mriki ajeng napa? Kowe tak takoni jujur karo aku ya Truk nggih. Kowe wani karo Siwa Mandura ya. Mun kowe wani karo Siwa Mandura. Nggih, nganti Siwa Mandura nganake sayembara perang. Bener apa ora? Leres. Kowe arep ngleboni sayembara perang tegese kowe wani karo Siwa Mandura. Nggih. Nek ngono bener ngendikaning Siwa Mandura. Kene ulungno tanganmu tak bontok, tanganmu tak krincung sikilmu Petruk kowe abdi sing ora manut karo pernataning negara Ngamarta. Manut tak lebokke Pakunjaran. Lho, kula ajeng lebokke Pakunjaran. Yo. Ora ming kowe, ning kowe sak bagonge tak lebokke Pakunjaran. Gong, ayo Gong. Sik, wetengku lara Indra. Lara kenapa? Mbah iki kok mak cenut ngono. Aduh tekan kula ngati ya, Tru. Ah terus piye? Ngaso sik, nganu tak ngaso dijak omongan ya. Ya. Tak ngaso sik engko nek mari tak sikate. Oh iya, ha pirang dina? Emang sedera. Oh iya. Tak olesane minyak solar gampang kok solar. Bagong menapa mboten ngerti? Lara weteng. Lara weteng kok dadakan ora mangan apa-apa kok lara weteng. Enggak niki anak kula seneng dadakan. Nuwun sewu, Den. Nek sampean arep mbondo kula, monggo, kula ora apa-apa. Ning nuwun sewu. Panjenengan nampa lapurane Sinuwun Mandura, ning kudune sampean niku nek kepengin adil ya nampa lapurane Petruk. Kedadiane kaya ngapa? Kok nganti Petruk nganti geger karo Sinuwun Mandura. Lah kedadiane piye? Sampeyan purun nampi, aku gelem nampa. Alhamdulillah. Ning ngoten kula tak jujur karo sampeyan. Kula wani Sinuwun Prabu Mandura niku mboten kok perkara kula niku wani, ning kula mbelani karo bapak. Bapak utusan karo Petruk karo Bagong teng negara Ngamarta. Kon nyuwun ngambil pustaka Jamus Lima Sada sareng kalian Pandhawa 5. Ning saderenge kula sowan Sinuwun Darawati wis rawuh Sinuwun Darawati kepengin nyuwun pustaka Jamus Lima Sada kinarya tumbal wadaling praja negari Darawati sing ketaman Pegebluk. Bagong sing ngomong dudu kula. Pegebluk niku tibane kudu teng papan sing pancen wis ora iso dielekake dening sing gawe jagat. Niku mesti Gusti paring bebendu tumraping papan niku. Ning kok Darawati negara sing ditunggoni Sang Hyang Bathara Wisnu kok taman Pegebluk niku apike diteliti dhisik. Angka loro, ya ta nek nganti Sinuwun Darawati niku Sinuwun Darawati sing saestu nek palsu
Monggo Pandhawa wis kebacut kelangan pustaka Jamus Lima Sada. Monggo Pandhawa nek kelangan pustaka Jamus Lima Sada menika Pandhawa bakal apes jurite ora duwe kekuatan. Sinuwun Mandura duka. Petruk kantong bolong karo Bagong menungso ora tatanan dapure kaya ngono wae ngina karo Yai Prabu Durawati. Wonten niku persis. Terus kula ya omong kula ora ngina, kula niku ming Bagong niku ming jlentrehke terus dasare omongane Bagong niku bener. Petruk, bali yo. Lah kula bali kan ngopo? Kondo karo bapakmu. Bapakmu wong sekeng, bapakmu wong ora duwe, bapakmu wong melarat kon ngilo karo cengele. Semar ki kere kok arep bangun pura kencana ki sing nggo ragat apa? Gablek apa? Ngono kuwi persis. Terus kula muntap. Lah bapak kula niku lho, bapak kula Semar niku nek DC karo wong kula niku muntap, asli kula ora gawe-gawe. Aja kok DC karo wong, bapak kula niku mlaku jegoke kirik-kirike tak beleh. Niku saking tresna kula karo bapak. Bapak dene kaya ngono kula nesu. Ayo saniki sampeyan ana wis geger ngoten nika, ora usah kula critake sing ado-ado. Terus dheweke saya mbok sapa sing cilik gedene sing ngurus kadidane Baladewa. Menang bayang pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sada. Petro ditantang. Oke, medal Jawi. Bareng metu njaba. Dadi kowe lewani karo Siwa Mandura ki belani bapakmu. Heeh. Anu iya. Anu nggih. Nek ngono tak pikir-pikir tak pitung-pitung bener kowe mbangane Siwa Mandura, Truk. Ah, kene iso menggalih. Serada penake wetengku, Truk. Mari. Nguntut matus. Langsung aman wetengku. Ya syukur. Alhamdulillah Antasena gelem nampa kok. Wah, ya syukur. Ya, didupak saiki kok aja wis. Gayamu warang wis kabeh wis rampung kok lagi omong senengane ra. Ning kowe aja seneng-seneng, Truk. Sebabe sing goleki kowe ora mung aku, nek aku wis ora jak rembugan. Sing goleki kowe Kakang Harukaca. Lho, Ndara Harukaca? Iya. Nek kae mesti ora iso jak rembugan, kowe mesti diajar. Waduh, mati aku. Duh kok migren ya aku, Truk. Kok ngono pecah ndase ngono. Wong anggere ana masalah kok migren wetenge lara, ndi sing boyoke kumat, ndi sing kencing batu. Ah, leman. Senengane. Nek tentrem waras nek ana masalah gering menungso apa? Sehat ora? Sehat. Wis ora arep lara. Ah ngono, apa kowe dihadapi wong loro. Lah terus kula pripun? Kowe tak jaluk aja wani karo Kakang Harukaca ya Truk, menggono lemu dadi abdi. Lah nek kula niku diajar napa kula ora arep bales? Kowe aja kuwatir. Nek kowe diajar tak bilani. Carane nek kowe loro tak tambani, nek kula mati tak uripke. Nganggo napa? Nganggo sungutku iki. Iki tak peres. Iso nggo nambani wong loro urip wong mati. Anu wae Truk kon netel wae. Mangane wirawiri kuwi tok buntel plastik tok gawa malah kowe digdaya. Pripun ditetel mawon gundule atos sapa sing aku netel? Niki. Ora aku menigo kok. Aku menganu kok jenenge inisiatif kok ora arep kon netel apa Truk senengane ora. Nggih derek mawon. Ya ngono ya. Nggih, ning aja males nek diapa-apake. Nggih, manut wis pokoke totoh raga tak totohke. Wis ngono wae. Nggih, lah sampeyan ajeng tak pundi? Aku tak ambles bumi. Sik. Sampeyan ambles bumi kula nyeluk pripun? Selak modar. Sampeyan ra jedul. Bagon kok ngejug bumi ping 3. Aku metu. Gong, ngejug bumi ping 3 Ndara Antasena metu. Nek aku bahaya. Oke. Ngono wae ya, Truk. Nggih, wis. Kanthi ya Jer Basuki muga-muga slamet. Nggih. Ono apa Bagong? Anu mung jajal kok udan. Engko nek ora metu, Truk. Ha iya. Pas digedul ping 3 ora metu, ta? Gelo. Ha iya. Ha iya ta? Kadang kala ya ora nganti ping 3 wis metu. Ha iya. Kowe. Ngene kok notok iki ora. Wis, Ndara Harukaca tekan kene aja dilawan, ning pokoke adik gawe cara piye Ndara Harukaca wedi karo awake dhewe. Nek dheweke ngantemi awake dhewe, Ndara Antasena dundang kok. Oke, wis rasa kuwatir wis entuk beten. Entuk sing ngayomi rasane kaya wis pading kae, Truk. Ha iya.
Tonto kowe ya apa ora. Nun karo Bagong. Nggih. Mudar iki, Tru. Santai wae, santai. Santai piye? Iki cilakane nek sing dipotol ndase aku. Sing gedruk lemah sapa? Ayo aku, kowe dipotol sik. Aku arep gedruk lemah potol Rundara Gatotkaca ora ana sing gedruk lemah. Kowe kan aku almarhum. Ora saka ditogong kuwi pikiran iki sing aman-aman wae to. Aman-aman wong aku ki ngenae penemu aman-aman. Itu. Nun. Monggo Bendoro teko malah omongan karo adine. Ngapunten Bagong kok sing marahi. Ngapa? Kurang marahi apa-apa. Wigatosipun napa Ndara? Rawuh mriki. Modal sirahmu. Menengo. Motor ora. Modal apa macuk? Anten apa, Den? Pedro. Tak takoni jujur. Nggih. Kowe wani karo Siwa Mandura. Oh nggih. Ning lek kula wantun niku perkarane Ora usah dadak matur akeh-akeh. Cetha kowe wani karo Siwa Mandura. Pedro. Aku ora sudi duwe abdi sing wani karo Bendoro. Aku ora sudi duwe abdi sing orek-orek marang pasuryaning Bendoro. Ing ora bakal ilang selawase urip. Kowe nyamah asmaning Prabu Mandura. Padha karo kowe mirang-mirangke Gatotkaca. Tinimbane aku duwe abdi sing wawatekane kaya kowe. Mapano ketok pancat pundhamu tak jebol dasmu. Untapke nyawamu marang kayiwanganing Bathara Yama Dipati. Sampeyan ngendika Petruk, mapano tak pancat pundhamu tak potol ndasmu. Kok nganggo tepo-tepo. Kula niku wis tuwa lho, Den. Kula niku rambut kula wis werna loro. Sampeyan niku sing enom kok ndas-ndaske wong tuwa sak penake dhewe. Nek sampeyan ajeng mateni kali kula ora apa-apa mang mateni wong dasare Petruk niku urip sing dinteni napa? Ming ngantri modar. Ning mbok yo omongane ora kaya ngono kuwi sing apik. Napa to nek apik iki? Satriya weton kayangan putrane Ndara Werkudara kok omongane sak penake dhewe ora. Nek krungu piye akeh didomestani Gatotkaca ki randhe tata krama, Gatotkaca ki randhe unggah-ungguh. Biyen dek cilik dimong karo Petruk, didulang karo Petruk, ditut karo Petruk bareng gedhe, ngunekke Petruk ndase arep dipotol. Sapa sing isih? Malah ngunek-unekke karo aku. Ngunek-unekke mawon, kula ngunek-unekke sampean niku pun bener. Wong kula sing ngomong sampean. Sampean niku sing ngomong kula. Mulane sampean ora bener kula wajib ngunek-unekke sampean. Ati kaya ngono awas sampean. Ora ati kula jek. Kula iki wong tuwa. Lha nek omane ndi anak bojo, monggo kula ya wis peputu. Madang Pedro brek. Iki sampeyan ae dhewe. Nek arep mateni mang pateni mboten apa-apa. Nek rasa ngucap sing arep ati. Gatotkaca. Ora krasa aku bareng gedhe kok. Watakmu kaya ngene. Kowe satriyane negara Ngamarta ning ora iso gagas. Apa sing diomongke Prabu Baladewa ki bener apa luput? Ora mbok teliti dhisik. Terus ujug-ujug sampe ajeng mateni Petruk. Yo nek Petruk niku salah, nek bener. Ini kula lara tenan dari lu wong kula diracang-racang nganggo tombak dada kula. Niku nek karuan nek ngrasake ning bareng ming disuarani kaya ngono perih ning ati perih. Banget.
Sampeyan mbok kelingan biyen jaman dijedi niku sing ngetutke sapa? Sampeyan dicemplokke teng kawah kula niki mlayu teng pinggir kawah nganti sarung kula kobong. Seprene jari arep ngijoli cap gajah duduk. Nanten-teni sing teko mencap tikus duduk. Apa wangon ya ora kuwi apa nepati janji. Ora ati kuwi. Mun mang pateni kula. Mang pateni. Ayo iki tangane gek go motol. Aja meneng wae. Kula wis ikhlas mati saka tangane Ndara Gatotkaca. Kula ikhlas mati saka tangane bendara kula sing kula tresnani, mboten apa-apa, mboten apa-apa. Pun ge mang pateni, ning mang titeni. Sukma kula utus saka raga, ditampani teng swarga. Mesti ditakoni karo simbah sampeyan. Simbahku sapa? Mbah Mul. Ya Ndara Pandu. Ndara Pandu Dewanata. Ya kok. Kowe ngapa nangis? Awar kelangan kowe, Tru. Genah utangku ra kesaur. Banget tenan. Bapak tadi sapa kula ucul saka raga tekan swarga takoni Ndara Pandu lho Petruk wis mati. Nggih, pun entek batrene. Ora dices mboten wonten cop-copan. Sapa sing mateni Petruk? Putu sampeyan lho. Putuku sapa? Atmajane Ndara Werkudara. Namine Ndara Gatotkaca. Lah kowe salah apa? Kula mboten salah, mboten luput. Prabu Pandu mudhun saka swarga goleki sampeyan. Ora nrimake pakartine sampeyan. Bapakmu wae karo aku rong tau ngunekke apa-apa. Rong tau ngunekke ndasmu. Nek ngeplak kulino. Nek kula dikeplak ora apa-apa mergo keplakan Ndara Werkudara niku ana hargane. Sak keplakan mesti 150. Mulane ora dikeplak kula meniku mesti nyoroke sirah kula takon ngeplak. Lha nduk sampeyan. Anak Ndara Werkudara kok arep motol sirahe. Kita era berhasil. Ayo melayu wae. Meneng wae rasa cerewet dulang sandal cangkemmu wae. Wis santai wae kok. Aku wis melu nangis lu, Tru. Terus aku arep kelangan kowe, Tru. Ikhlasno, Gong. Ikhlasno. Aku tak mati dipateni Ndara Gatotkaca, Gong. Wis kowe ora usah wedi. Ikhlasno. Aku titip bojoku karo titip anak-anakku sing isih cilik loro kae. Nek takon bapane wis ora ana. Bapane mati dipateni Ndara Gatotkaca. Engko nek anakku takon Ndara Gatotkaca ki sing dituduhno ya Kang. Nek nganti aku mati, anakku sesuk loro cacahe takon. Wis minggat wonge. Wis wae. Wis. Kok malah ungane kok ora aku madhep rono ya kok. Ndara Gatotkaca ki ora welas karo kowe. Welas karo anakmu. Ngomong-ngomong anakku sing cilik-cilik, anakmu sing cilik sing ngendi to? Wis gede kabeh to? Heeh. Kamu nek anake cilik loro. Anak terpelu kok. Omah kae. Udus kowe. Mangkel aku. Aku ki mau nek muni takon anak sing ngendi? Ana Ndara Gatotkaca iso ora rung lunga lho. Ha iya. Untung kowe meneng wae. Kowe nangis bareng. Aku ya melas ya terus nek kowe mati. Ha iya. Wis beres pokoke. Heeh. Kari siji. Sapa? Ndara Antarja. Antarja? Heeh. Tandangi ya, Kok. Weh.
kowe bae. Aku ngopo? Aku kan mung pangombyong. Pangombyong. Aku wis ngalahke loro, sing siji kowe. Oke? Ayo, salim. Yuk. Ayo to. Ming ngalahke Ndarantarja kok. Ndarantarja ya ampoe. Ampu kae nek mungsuh kowe mesti kowe iki ora kurang akal. Wis ngono wae. Aku tak ngasuh. Duh, ngrekoso iki. Nek Antarja teko tenan. Bagong, mon. Petruk ndi? Mboten nonton. Blis. Yes. Penjuto. Truk. Ya melu tengok-tengok nang kono ya. Emoh. Ya ditandangi dhewe. Kancane ya, Truk, ora apa-apa. Anggere kowe wani kok kono iki kaya aku mau lho. Aku ora duwe aji-aji apa-apa. Ora duwe kekuatan apa-apa tak waneni kok kowe iki jiri ora. Pokoke anggere tetek wani carane piye carane pokoke ditokke. Oke. Wis kono dinteni kono. Ngaso Truk nang nggon sing ya ndak awake ireng. Ya. Tandangane sapa sarep mateni karo kowe mungsuhe ajange dadange Bagong. Iya, ajange dadaku. Iya. Tantenane nang kene ya, Truk. Heeh. Kuncang kancing langit kelap-kelap katon berkincang ngerisang mawe gandrung Bagong nggih Ndarantarja iya kok dadakan rawuh jedul saking jeron bumi goleki Petruk goleki Petruk endi goleki Ndarantarja. Ora keplak sirahmu lho kowe. Omong nek Petruk ora ana. Hah? Omong nek Petruk ora ana. Engko ngapusi sing nanggung dosane aku. Oke. Nuwun sewu Petruk mboten nonton. Kowe mbudheki Antarja. Kowe bar omongan karo Petruk aku krungu. Wah. Truk, krungu e. Goblok banget. Nah, Truk. Kau. Kuwi omongane kae mau nek wis alasan liyane to, nika wau radio ngono. Wah, Nding. Saman krungu napa? Kowe omongan karo Petruk. Kula omongan karo penyiar radio. Nika sanes Petruk. Petruk nendi? Petruk pun bali. Kowe ngapusi karo aku. Kula tak takon karo sampean. Saman goleki Petruk aja napa? Petruk arep tak rangket, gedene Petruk arep tak pidono. Ulungno Petruk. Tinimbang kowe sing tak ajar. Lho, kok njur ngembet tekan aku piye iki? Aku arep tak ajar salah apa ya, Jo? Lho. Kok Jo piye? Jenengmu sapa? Antarja. Tundang Jo ora gelem. Kok ngundang Antarno ya? Kowe nderodo ana Antare. Wah, edan ngomongan karo wong edan. Aku ya omongan karo wong waras. Petruk ndi? Petruk ora ana domonge. Petruk ora ono yen ngono kowe gandine kowe tak cekel. Weh lah carane sapi jagalan dhisik Antarja. Nek wis tok jagal aku arep tok bleh sakaremu, arep tok kapak-kapake sakaremu. Wani karo Antarja. Apamu sing tak wedeni? Kuwi lah dalah. Lagi iki Bagong kok duwe kekendelan sing kliwat. Lho, nyepelekake kowe rumangsane pajake. Bagong wis kondang kendel tak omongi, saya nek utang. Aku
aku kendele keliwat tanpa nganggo petungan anakane pira sing penting dapat uang dulu. Maka dadi kowe kok nantang Petro kantong bolong Petro iki kakang kowe. Petro iki masuk angin kowe tak tileki, tak keroki, tak blonyo minyak angin. Skincare. Ngarani kowe kleru kok mempeng. Kuwi lho, fresh care. Wah, berarti sok tuku iki. Nek sisikmu nglothok tok blonyo fresh care karemu kowe. Ora guneman karo kowe. Petro kowe masuk angin tak tambani kok mati diame-ame. Seremu piye? Kowe ora meneke Petruk lakon tak katutke dosane. Oke, ora wedi aku karo kowe. Apa dianggep Bagong wong loro saudon telu saurupan. Antasena Gatut kok cah mundur mungsuh Bagong. Apa meneh ming kowe jojo. Wila keparat adikku Dimas Garukaca Dimas Antasena kalah karo kowe. Lho, seksine masyarakat sing padha mresane iki wedi kabeh aku. Ora ana sing wani kok iki sing tuwar nyoba karo kagedayane Bagong. Ngaja apa kowe tak ladeni legane atiku. Ora minggat kene marganing patimu. Jo. Kowe ngerti iki anak sapa? Iki anak Semar. Semar Sanghyang Ismaya. Semar ki ya menehi kadigdayan karo Bagong. Nyole kowe tak nehi kadigdayan. Ning kadigdayan iki aja tok gunakake nek kowe ora kepepet. Nek kowe ora kepepet wis ora ana dalan aja tok gunakake. Nek pancen wis ora ana dalan kowe minggok gunakno. Mergo iki digo ngayomi karo uripmu. Sendika, Pak? Aku muni ngono. Terus langsung dinahi aji-aji ngono. Aji-aji tau tak gunakake. Nalika aku nglamar bojoku. Karo wong maratuane ra entuk, maratuane tak tamani aji-aji sirna marga laryu loro. Iki arep tak gunakake sik kedua kali kanggo kowe. Kanggo kowe wong Sorejo. Penyakit kowe. Arep tak gunakake kanggo kowe. Arep jajal apa piye? Sawangen epek-epeke Bagong. Sawangen. Iki nek nganti wis abang, nek kowe ora mandeg mesti disemprit polisi. Waduh, cakae nek omong ra tau iso serius e. Iki nek wis abang tak tamake Gunung Jugruk Segara Asad. Iki wis bola-bali tak nggo tak coba. Pepek-pekku ki nek abang tak dumukke gunung we Jugruk. Tenan aku ora marah, ora main-main. Ping tak dumuk-muk ngono wae Jugruk ngiwah Jugruk nengen ra karo-karuan. Asli kowe. Gunung apa wae aku ora main-main nek percaya iki. Tenan aku ora goro. Ana meng kowe pamer duwe pusaka aji-aji sing soto tamake Gunung Jugruk Segara Asad, ora mung sak gunung. Aku loro. Sak dumukan ki loro. Tenan aku ora main-main. Arep nyoba apa piye? Nyoba apa piye? Iki tak dumokke tang jajamu ora jemblong tekan geger aja dundang Bagong. Kok ora wedi iki? Aja ngalamun. Aja gagas aji jaya kawijayanku. Ning iki fakta, kenyataan. Hah? Anjajal ye. Njajal apa piye kowe nyembur sik, nyembur ngono. Upasmu tono nek nganti iso gawe mlonyoh awake Bagong meguru karo kowe. Ning nek tanganku iki tiba ning jajamu ora amblong tekan mburi sirna gangsire kena. Mergo layu aja dundang anak Semar sing ragil. Kowe lah meneng wae. Iki marganing patimu keparat kowe. Piye, Gong? Meh ra sukses e. Aku ora sukses piye? Aku ya arek kaya apus-apus kaya kowe. Heeh. Aku tau digawe aji-aji Semar. Iki tak nggo ngrayang gunung kowe Jugruk. Wah. Lengkai kapan nih? Wis suwe kowe ora pas ra ono kowe. Kowe
nglimpekke kowe kok kowe ndak meri. Aji-aji apa jenenge? Ora tanai ngerti. Rahasia iki. Oh iya apa, Gong? Wah, asli aku ora goroh. Tenan. Wis ditautuk jajal. Wis bola-balik. Ora ana mungsuhe wae tanggung grayang tetepan asman. Cah nekat kok aku. Terus tak iki nek nganti wernane abang tak dumukke dadamu jeblong tekan geger. Wah, elok. Terus Dorontorjo mlayu. Ngeleng ya apa, Tru? Bolongan cilik kok sedeng gede ya, Tru. Ah iya, Mbok. Ngomong pasak gangsir lho. Elastis wae ya ora ngerti aku. Ora ngerti nek perkara kuwi ora ngerti. Tak uyuane Patro men met aja. Engko nek glageben kaya jangkrik kae rasa duwe ora. Kuwi senengane Wut Gong. Kae kok ana sing joget-joget kae sapa kae? Endi e? Kae. Patih Mandura kae. Sapa? Udawa. Patih Mandura kok Udawa Prawan Prakuta. Prawan. Arep tak tamani gununge. Ngawur ora. Dindani kene nek kira-kira arep ngajar rak duwe polo wong loro. Heeh, iya. Men tekan kene, Gong. Heeh. Weh, adalah lagi iki aku entuk dawuh saka Kanjeng Sinuwun Prabu ing Mandura kon nyekel wong kentir-kentir. Wiwit nampa dawuh wae ora iso ngampet guyu bareng weluh rupane Petruk karo Bagong. Waduh, watos wetengku malah. Petruk nggih. Ndara Praguta. Wae Bagong ae. Ngece. Wong kok patih kok senengane guyu lho. Sarape ketawa wis kena kuwi. Mbok ya wis ben to Gong wis senengane. Wong karemane dhewe karemane guyu kok ya. Enten apa? Nduk, Nun. Aku didhawuhi dening Sunan Prabu Mandura. Kenapa? Nyekel kowe. Lah kula salah napa? Rasa takon salah kok cekel engkuk-engkuk. Kok dengkek cengelmu. Mudar. Oh, mbok nggih, nek iso. Nek ora iso nyekel Petruk, kosok baline lho. Sampeyan sing kula engkuk-engkuk karo Bagong. Heeh. Terus irisan telo. Lho. Napa kowe? Manuke engkuk-engkukan ngono kae. Ora, iso manuke engkuk-engkukan. Mang Cobi, wani ala using tak wedeni apamu? Wo, ora minggat lakon candhak dening aku. Sampeyan mungsuh Petruk kewirangan, Ndara. Ngapa to? Tak kira Praguta jengkol ngono.
Oh. Ayo Kang, ya wah. Kripa Dewa Narpati duwe nareswara Kresna kalanggung tresnani marang Diabanon Jinawi waladal gugu karepe dhewe. Waduh Petruk kantong blasa nyas Maranata Mandura Prabu Baladewa saya ngirani Maranata Mandura Prabu Baladewa. Petruk kowe mbubarke lancur-lancur Pandhawa Nata Mandura ora mikir gretel nenggala jeblok dadamu. Bos. Aduh kesel kan. Walah ora ngerti siwun Mandura kok duka tenan. Petruk kantong bolong ora minggat saka negara Ngamarta gretel nenggala jeblok ketemu slonong. Nenggala gedhe banget metu. Murup sak obor pucuke. Iki nek ora mulih neng Karang Kadempel mudar tenan aku. Aduh. Gong. Delok ngapura ya nek. Aku lali nek ngejak kowe, Gong. Monggo kowe nek mlaku pupumu mlicet. Apa meneh kon mlayu, Gong, kowe mesti konangan Baladewa. Iki Bagong adine Petruk nyunyuk nenggala. Modar kowe. Gong, ora mati.
seneng ya nek aku modar. Aku ki takon kok, takon. Kowe iki sing ora ngematke karo kahananku. Perang dialem-alem kok bareng melayu kok aku ditinggal. Baladewa nesu. Wah iya aku ya weruh. Petro Kano bareng ora minggat saka negara Ngamarta gretel nenggala ndasmu. Kowe klepat melayu aku bingungi jajaki arep ndelik nanti iki. Terus nyengklak ojek aku. Ojek? Walah mesa ora slamet, Tru. Tukang ojek montore Yamaha 75. Terus wah wis suarane mbrebeki wong sak desa mlakune mung 20. Mung rinding nganti diselip Baladewa. Untung ra konangan ya kok. Aku kuwi bejane nang kono kuwi upama ngerti aku ngojek Baladewa ngerti omah ya iki Bagong dadak ngojek barang modar sak tukange ojek. Ah iya. Loloi nenggala. Alhamdulillah selamat tekan kene aku terus. Iya syukur. Piye iki? Ayo mulih saiki nyemelangi tenan. Nek ora mulih cilaka tenan. Nah aku nek mbangane mulih lu wong modar kok, Tru. Nah aku lho mergane ngene. Hitungane kowe nek wirang kuwi selawase urip wirang, Tru. Merga wirang kuwi ora bakal iso ilang. Nek konangan perkarane utawa kelingan perkarane wirang kuwi cukul meneh. Mula nek wantri manut aku lu wong mati mangane wirang. Oh ya kok. Ha iya. Kowe bali wirang ora iso nggawa para Pandhawa karo pustaka Jamus Lima Sada. Isin ta kowe? Isin. Kuwi kok mbok wis kelet pirang taun kene ana tangga teparu. Alah Petruk biyen tau dikongkon bapakne ra iso ngrampungi gawe. Kowe lara atimu. Isin. Mula nek manut aku lu wong mati. Nek mati aja sumelang, mati ki dipirang 3 perkara kok. Apa wae? Mati utama, mati madya, mati nesta. Mati utama iki matine wong labuh bebener. Wis mati utama, pokoke nglabuhi bebener. Kuwi mati utama, kuwi cinadang swarga kethuke widodari. Oh iya, Kong. Mati madya ki disangkani saka lara. Kuwi swarga apa neraka gumantung perbuatane ning alam donya. Nek mati nista, matine wong lalu. Kuwi ora entuk papan, ora entuk ditampa Gusti sok maning ngramyang manggon ning ngebuk, manggon ning kayu, watu, ndak malam jemah kliwon dikutuki jaluki pesugihan. Oh iya. Mula nek cara aku bangane mulih terus kae, Tru. Iya, Gong. Nek terus ki pokoke aku matine mati. Nesta. Utama Dik. Kleru kata-kataku. Ya. Mati utama ora usah kuwatir. Ngono ya, Le. Kok ngapa? Kowe majuani ra kok. Wah, aku cecok ora. Nah, aku wis trimo ora mati apa-apa. Ora mati ora mati utama, ora mati nesta. Terus pengenmu hidup. Nek kowe kepengin nglakoni mati utama ya lakonono. Nek cara aku wong sing dikongkon kowe aku ning pengikut. Wis. Ki kok dompetku iki kekno bojoku. Terus aku pamit sisan nek ora bari 3 dina kok nyelameti tekan 1000 berarti aku mati. Wis ikhlas, ora ikhlas ngopo? Wong tak niati nglabuhi bapak kok. Sip ngono kuwi sing tak karepake. Kok nek pomo kowe mati ora remuk, isih ana kuwandane kukupen, kuwandaku ya Gong. Dirukti sak tataning panembah. Di kan ya buntel sarung ya. Wis. Ya mori kok ya. Heeh. Ning nek kowe remuk, wis rasah digoleki, pokoke aku dianggap mati ngono wae. Ya. Karo pesen kendaraanku L300 kae, dol. Kae mesine trontrong ta, Tru? Heeh. Popahyu, wis pokoke disak dol-dol engko dienggo ngragat anakku sekolah. Oh iya, soal iki arep semes-semesan. Apa, Tru? Kuwi lho, akhir pelajaran lho. Semesteran. Semes-semesan. Oh, semesteran. Wes karo titip bojoku ya. Oke. Dijawab ra? Rasah.
kok njur niate dijape ora. Aku ya rada sir. Iki senengane sapa-sapa kok njur. Arep ngalup sak penake dhewe. Karo golekno gaman, Gong. Oke. Nyo. Kok graji iki piye? Apa? Bendo. Oh iya. Polinggis. Oke. Ya. Wis maju ana, Truk. Tak dongak-dongake wis lepas oparane jembaro kubure. Dengkulmu mlocot ora. Wong karo aku mati kok. Wah, musuh Nenggala ya sida modar tenan kowe. Ayo, Amo Suramrata, Jawamrata imbang yen padha-padha. Iki bendoku Sinuwun Mandura ajangi jembar legane atiku. Wah! Lho, wah Petruk nyoto pancen kendel tenan. Petruk pancen kendel tenan. Wani napai kridaning Nata Mantura Prabu Baladewa. Monggo aku nggawa Kyai Nenggala. Aku nggawa Kyai Nenggala. Iki pusaka negara Mantura. Wis ora usah ngomong. Bengok ora. Petruk teng mriki wis wago tenganing mati. Wah, dalah wis dalah apa? Nyatane wani-wani tenan to. Iki Kyai Nenggala, amake Gunung Jugruk Segara Asat. Lha lah, iki tau nggo nyolong degan ping 3 rakonangan. Ya. Padha ambuhe. Wah, dalah. Sayange nomor Nata Mantura Prabu Baladewa. Sayange cemara Nata Mantura Prabu Baladewa. Petruk Taman Nenggala jeblok dadamu. Mantap. Bala Pandhawa ya gumulung mangung siring sata kula tambah hongke Surukati sewu-sewu kalapatanipun ingkang raka dadah wadana Yayi. Dene kula ngantos boten saged angendhakaken kamurkanipun Koko Prabu Mandura. Wekasan Koko Prabu Mandura mentala ninggalaken Petruk Kanthong Bolong. Petruk kenging Kyai Nenggala kendhang kapracondhang kuntal kaprapal. Yayi. Kula nyuwun pangapunten ing sakalangkung kathah dene kula ngantos mentala nindhangaken Petruk Kanthong Bolong. Krana Petruk sajaipun sampun ngina dhateng pun Baladewa. Petruk saya ngilani dhateng Nata Mantura Prabu Baladewa. Wekasan Petruk kula tamani Kyai Nenggala kendhang kapracondhang kuntal kaprapal. Koko Prabu wonten dawuh. Mestinipun boten mekaten lampahan ingkang kedah kelampah jernyatanipun Petruk menika tasih pana kawan paduka piyambak. Petruk menika estunipun namung keladuk gecul. Remen ulah sembranan dhateng sinten kemawon niwadene paduka. Teka lajeng tumuli duka kados mekaten wekasan ngantos boten saged dipun selaki. Paduka Koko Prabu Mentala ngendhangaken kaliyan Petruk Kanthong Bolo. Nggih, kula nyuwun pangapunten Yayi. Menawi para Pandhawa boten dados menapa namung sakmangke kuwatos sing manahipun ingkang rayi ngamarta menawi Kyai Semar ngertos lampahan menika tumuli murima sinten ingkang saged angendhakaken kamurkanipun Kyai Badranaya.
Kula suwun maduka Kanjeng Koko Prabu keparenga sakmangke paring pepadang dhateng lampan menika. Yayi, kula wonten dawuh. Samangke ngaten kemawon. Panci kalapatan menika dumunung dhateng ngersanipun Koko Prabu Mandura. Nanging kula ugi kedah tanggel jawab jan nyatanipun kula ingkang dipun belani dening Koko Prabu Baladewa. Kula suwun maduka Yayi Prabu keparenga amaringaken pustaka Jamus Klima Sada dhateng ingkang Raka Indrawati. Mangke menawi pusaka menika sampun kula ginakaken maluyakaken negari Indrawati satemah waluya nirmala temah jati jati temah mulya. Wangsul kados wingi uni. Tumuli pusaka badhe kula kunduraken lan kula ingkang badhe budidaya ngupadi dhateng Petruk Kantong Bolong. Koko Prabu pangandika paduka menika menapa kepara saestu? Menapa kula nate dura kaliyan kadang-kadang para Pandhawa? Kula kinten kula mboten nate dura kaliyan menapa ing sampun kula aturaken. Menawi tetul mekaten Koko Prabu dinten sakmangke monggo pustaka Jamus Miang Jimat Klima Sada kula aturi nampi. Nanging menawi sakmangke Koko Prabu sampun kepareng paring pepadang tumraping negari Ndrawati sarana pustaka. Tumuli kula aturi ngunduraken wonten negari Ngamarta badhe kula boyong dhateng Karang Kadempel. Lan Koko Prabu ingkang sagah ngupaya wonten pundi dunungipun Petruk? Inggih, kula sagah Yayi matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Nangaten tumuli kaparingna Koko Prabu kapiten lenggah wonten negari Ngamarta lan rumiyin. Sik to. Kok aku tok kon lenggah ning negara Ngamarta ki njur nalare piye mongko aku kuwi nderekke Si Adi Prabu ning negara Ngamarta. Sampun ngantos sakmangke Yayi Prabu Darma Kusuma menika mboten pitados kaen ingkang Raka Indrawati. Koko Prabu kula anggep dados tanggelan sekedhik kemawon. Mangke menawi sampun padhang laman negari Indrawati, tumuli kula wangsul ngunduraken pusaka nganti Koko Prabu kundur dhateng negari Mandura. Ngono. Inggih. Ya. Yen panjenengan mengono pun Kakang mungkari manut. Yayi tumaturi kula maring-maringaken Koko Prabu semonggo kula aturi nampi Koko Prabu. Tresna sinayang mangkung mingkonaken dewe kramane samar pamoring sukma sinukmaya winayu ing asepe sumimpen lenging kalbu pambukaning warana Setyaki wonten timbalan kok ora kaya adat sabeni to Dimas. Monggo adat lupi ingkang wis kelakon pendhandhakipun Kakang Prapta ning negara Ngamarta mesti entuk panembrama saka kadang-kadangku para Pandhawa. Yayi Prabu Darmaji Werkudara Janaka mesti padha munjuk atur kanthi memalatse. Nanging kok kaya ora sagedhagan iki lah kok padha pating celinguk. Pamantenging paningal kaya ora tajem. Iki eneng apa? Yayi Aji wonten menapa? Werkudara eneng apa? Arjuna maragake matur marang Kakang eneng apa Dimas? Koko Prabu Baladewa wonten menapa? Gusti
sing kudune takon kuwi pun Kakang. Lho. Nalaripun. Lho. Lagi wayahe Prabu Ndrawati ki mboyong Pustaka Jamus Lima Sada. Dikanthi marang Raja Ndrawati. Aturmu marang Kakang yen negara Ndrawati ke Taman Pegebluk bisane waluya Nirmala Temahjati yen tinimbalan Pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sada. Nganti pun Kakang geger karo Petruk tak tamani nenggala kontal kaprapal kendang kaprasoda. Kyai Prabu mboyong Pustaka Jamus Lima Sada yen wis paripurna bakal ngupaya Petruk. Lah kok iki urung ana tulung kedheping paningal wis bali meneh ning negara Ngamarta iki sirmu piye? Ngaten to? Iya. Setyaki Wonten dawuh. wis kecandhak Dimas. Tegesipun kados pundi? Iki eneng Surya kembar. Dawuh paduka kados pundi? Yen Siadi urung tanggap, mara pirsanana lakon ingkang bakal kelakon. Semar paduka. Yayaji kula nuwun sewu. Paripaksa kula mboten munjuk atur kersa paduka Yayaji, Werkudara aku njaluk ngapura yen to pun Kakang ora paring mangandikan kelawan sira Dimas Jodipati. Arjuna kula wonten maring adhawu. Mung Siadi ingkang bisa ngresiki marang asmaning Nata Ndrawati Yayi Marata Sawangan kanthi netra batin utawa remana jati. Merga ya mung Siadi ingkang kawasa mresani kelawan pun Kakang. Mara Gage Sawangan sing mboyong Pustaka Jamus Lima Sada ki pun Kakang apa dudu? Sabab Kresna karo Janaka kuwi loro ring atunggal ing ora bakal bisa dipisahake. Embane kaya geni lan urupe kaya kembang lan sarine. Sawangan Janaka pun Kakang apa dudu sing mboyong Pustaka Jamus Lima Sada? Koko Prabu ketiwasan koko.